Kumbakarna asmane. Hei, Karo. Ayo, areti. Hei, Karo. Tur iku warna tiyu soparan dene ayo utami tuk awet perang ngalengka Kenya darmi ato. Ayo, areti. Karo. Arep. Arep karo. Urip roko Ayo, amrih aduk. raharjo dasa muka mangke gone katur yekti bebungso dewa nara. Arep. Arep karo. Srumawayut Sang Yaksendra kura rupa mangases kadi angin pangsempal kaprapal selo selo kaplesat sata lumayu mangungsi kagiat kakudha kang jaga jaga Estu ngara jagat manik raja aku. Ya bandaku, ya donyaku, ya alam-alam gede. Hei, Bokaro. Kowe kok klontang lalu kok wong ora dunung. Kowe kok sajak bingung ki arep menyang endi? Ladalah Kakang Rahwana. Aku wis ora krasan mapan ana ing kene. Lan wis ora krasan cecaketan karo dulurku tuwa. Wah, bangsat parat. Waton mengo kowe. Kowe iki goblok karo tak kandhani. Monggo ning kene iki malah sing tak rasa papan sing kepenak, mapan ing kasuwargan jati. Iki papan langgeng lan papan nikmat mupangat kowe rak sing mbok rasake. Ning nyatane aku ning kene isih bisa jumeneng nata. Nayaka lan pangambating praja ning kene jangkep. Ya ning kene iki papan swarga tundha sanga ngono goblok. Buta pengung. Kakang, kowe ora bakal mlebu swarga. Oh, Kakang iki dudu swarga nanging coba sawangen. Yen sejatine kowe menjo ning kayu watu saben malem Jumat Kliwon lan malem Selasa Kliwon dikutuki wong sing do arep golek pesugihan. Mula yen ngene iki carane aku ora bakal bisa tentrem mapan ana ing kene. Merga sejatine iki mapan ing jagat peteng, Kakang. Kowe ngucap ngono sing mbok nggo dasar apa? Sing mbok nggo dasar apa? Kakang, biyen matiku ndepani musuh merga mbelani bumi wutah getihku ya negara Ngalengka diraja. Mongko jarene aku iki sinebut Senopati kang labuh marang bangsa. Jinathet ana drancang kencana asmane Harya Kumbakarna. Nanging tinemune jebul aku isih kecipratan lerah letuh. Merga seka dosa kang mbok sandhang iki, Kakang. Tutukna nggonmu goleki titi sing Sriwidawati lan sing gedhe pangapuramu. Yen aku wis ora iso awur karo kowe, Kakang, aku trima lunga saka papan kene. Plelat kowe arep minggat, minggat to kono, Drun. Oh. Wah, bangsat elek. Iblis lanang. Bangsat barat minggat mbok ben. Aku wis ora butuh mbok karo. Dasa muka disepeleke. Ngertiku ning kene aku isih ngrasake nak kepenak. Nadyan aku wujude yetma. Nanging piye carane aku tetep budidaya goleki titi sing widowati. Umiyung. Angendanu mayung ingkang ketaman rudatin anjegreg pindha tugu Sinukarta. Nenggih pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna ya Raden Janaka. Kawis tinggal nandhang sungkawa awit mulat penandhange kawula ingkang kangsa ingkang kasangsaya sinangsaya miwah ngrembakaning kamurkan lan kathah wong culika saenggon-nggon. Ngantos wong cilik sesak-sesek sesenggukan karonta-ronta katula-tula bebasan kesrimpung dandung ora ketulung. Sesambat esuk sore datanana mendhane pramila akarya sungkawaning galih Dian Arjuna datan mubah datan musik ngeningken cipta mrih antuk margi pepajar kocap. Sang Wawong Agung Kyai Lurah Semar Gya merpake unggihaning Sang Abagus. Andra ingkang puspita harum kasiring samirana mrih sekar kadung ko ngas kandanyo. Maweh raras retnaning driya Gagak ugak ugak sadulita mel mel den Ndara Arjuna kula ngertos saurating manah jangandika ngulat kawontenaning para kawula dasih mongko kawula ingkang sami boten ngertos kendhang kimpul pojok plereting lelakon nanging sami dados kurban kasempyok ing ngaradan. Ngoten to Den? Kakang Semar ora keduga rasaku merga pepeteng iki malah saya ndadra. Ngendi papan sing ana mung sarwa cecengilan, mula nggonku meneng ciptaku mung golek pepadang besok kapan bisa antuk banyu bening kinarya memayu hayuning nusa bangsa. Nggih Den, inggih. Pancen lakon iki nek dijarke mawon niku mboten becik, mboten becik. Lah nek jane mono Ngamarta Pandhawa niku jane pun leres nanging sederek ndika nggih para Kurawa nika. Kula wonten kahanan kados ngaten mesti nggih namung sami meneng mawon. Merga Kurawa niku awan bengi sing dipikir mung seneng-seneng tok. Mula Kurawa niku watake nggih mboten tebih kaya watake kewan. Merga kewan niku ya mung mangan seneng-seneng lan sanggama. Mongko nggih pun dielingke kalih alam lindhuping 7 sahari, gunung mledos, banyune segara mumbul, udan barat lesus kaya pinusus, larang sandang pangane wedine Kurawa isih kober seneng-seneng lan ora menggalihake kawulane. Nyatane wae wiwit ratu nganti tekan nayaka pangambating praja, cak-cakane kabeh ya wis ora bener. Ana sing semiran ming separo. Ngaten niku. Niku pun ora bener, pun boten bener. Luwih-luwih sing dadi ratu negara Ngastina nggih Keng Raka Prabu Duryudana nika. Cak-cakane ya wis ora bener. Mongko sing jeneng saguh dadi ratu niku kudu ngampil daya linuwih lan kudu ngampil panguwasa agung. Mula reh ning ngampil daya linuwih lan panguwasa agung niku mboten kenging sewenang-wenang. Ratu niku mung nindakake kewajiban ingkang boten namung pamrih pribadi lan malih ingkang wigati dadi ratu lan pengayom niku kudu utawa dudu mujudake bebungah. Nanging niku amanah, tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sakwutuhe marang negara lan kawulane. Mula yen wis saguh aja golek sugih, yen sagah aja golek turah, yen wis gelem aja golek pengalem. Ngaten Den. Dilalah kok negara Ngastina niku diasta dening Keng Raka. Dilalah cobi kok aduh dilalah Keng Raka niku dados ratu wonten ing negari Ngastina. Inggih Prabu Jaka Pitana saniki malah peperintahane malah saya ora karu-karuan. Mongko Duryudana lan Kurawa niku angel didandani, angel dikandani. Senengane golek wah sugih ning boten wani kurban, ora gelem nanjake kesugihane ya Kurawa nika. Lah niku Den, lah sing perlu dieling-eling negara Ngastina nika saksedane Keng Rama swargi Prabu Pandu Dewanata Ngastina lajeng dititipke Keng Wa Adipati Destarastra. Ning ibarat ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Keprabon Ngastina banjur dilintirke menyang Keng Raka Jaka Pitana nganti tekan saniki. Nanging ala niku mboten badhe tumama ing becik, mang percaya mawon. Besok wayahe mangsa kala negara Ngastina mesti wangsul wonten panguasane para Pandhawa. Iya Kakang. Banjur prayogane Arjuna kudu kepiye Kakang Semar? Pun Den, mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padhang rembulane, mang tindake sak becik-becike merga sampeyan niku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari. Napa malih jangandika niku dikekudang sing bakal saged nurunake sejarahe ratu. Pun niki mumpung Jawata badhe matedhakaken wahyu pepakem Makutha Rama, manggayu nggih Den Ndara Arjuna. Caritane satriya linuwih amardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning ayun winasutapa brata jejering panggayuh ing Kakang Semar. Biar padang terawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sosro. Dupi aku midhanget kabeh pengendikane Kakang Semar. Kang mangkono tak suwun amung puja sesanti lan puja mantra uga pangestune Kakang Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gegonelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Arjuna semedya munggah ana ing ngarga kutha Runggu. Arjuna sedya nggayuh wahyu pepakem makutha Rama Kakang Semar. Nggih Den. Prayogi sanget niku. Margi pepakem makutha Rama niku wulangan hasta brata. Pun mang tindake kula nderek ngawat-awati lan mang percaya mawon. Sinartan manteping rasa tumamenging tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu Den Ndara Arjuna. Yuwana ingkang sinedya Basuke ingkang kaesti murwakani carita saratri sinartan sesanti luhuring kagunan hangesti kuncaraning bebrayan adiluhunging budaya kinarya hanyembuh drajating bangsa. Kinateng ing Dusina wayang purwa sembada dadya tuladha hambangun jiwa utama mamardiraing tata krami pramila pantes lamun winastan kagunan suraos tontonan lan tuntunan. Kanengge menika tawarnane adeking pertapan arga kutha Runggu. Sinten ingkang mangasrama ing mriku yekti ingkang wisik Begawan Kesawa Sidi. Sayekti pendhita ingkang gentur tapane. Mila datana momo kalamun sidik paningale waskitheng esti limpating kawruh sabarang pangandikane dadi saciptane mandi. Apa kang cinipta dadi kang sinedya teka. Sang Maha Tapa Denya mangasrama tanpa kanthi bambang miwah endang. Nadyan pekaten kathah para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya puruhita mring Sang Wiku. Nalika semanten sawunya jugar denira mangsah semedi gya lenggah wonten madyaning pacrabaan. Sineba sanggihaning para cantrik indung-indung. Lah sinten ta wau ingkang kepareng caket mangarsa? Nengge Raden Anoman ya Resi Mayangkara. Ya bayuning wanara kasambet piswanipun para kadang bayu. Nengge dedya jajal rega bayuning raseksa Mayanaka bayuning gunung Naga Kuwera bayuning Taksaka Garuda Mahambira bayuning Kukila lan Situbanda bayuning Liman. Wauta Sang Maha Resi dupi mulat piswanipun Sang Anoman mila arsa rukmendriya. Dadi mangkono pangodas maraning ndreya ingkang dereng kawedharing lisan. Sri Tinon ning wasiwakan busana maneka warna Oh. Pak Puspiteng Udyana Miang Panjarah Saroro Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Ong ana Obro prabanyo kang sumirat nyaring teja Lewaran Lereki Laci siring radit oh. Wimbo kekondom mre mre ingin katiuping samirana mandra oh, oh. Sawaran mangambar kongas ngepeki madyaning pasewakan tandya oh. Hung ilahing astuna masidam Mayangkara sause satata lenggah padha kanthi raharja peswanira Anoman. Duh Hyang Rama Dewaku inggih Premban, awit mundhi pangestu paduka Premban saha kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja pisuwan kula kejawi saking menika ingkang abdi pun Anoman ngaturaken sumengkeming pabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Premban. Ya Anoman, jeneng sira ngaturake pangabekti wis ndak tampa karya bombonging penggalih. Mung wae pangestuku tampanana senggana Anoman. Inggih. Sangat anggen kula mundhi dadosa jimat paripih. Semono uga jajal raka bayuning raseksa. Dikepara ngarsa nggonira marak sowan. Inggih. Ngersakaken dawuh ngaturaken pangabekti Premban. Ya wis ndak tampa kanthi sukaning manah. Mengko to dhisik Anoman. Kaya wis sawetara nggonira sak kadang bayu. Tetruka mapan ana ing wukir kutha runggu kene mongko nitik ningiring netra cupla-cupi Brahmanasari sajake ana wigati tumuli matura lan murih wijang satala-tala tak keparengake kepara maju peswanira Anoman. Ayo non inggih inggih ngestuaken dawuh Premban. Enjra ingkang puspita rum kasiliring samiran omre Sekar Gadung Kas Gandanyo Maweh raras retnaning driya Kepareng matur wonten ngarsa paduka Premban. Nanging cumadung deduka mbok bilih wonten lepat atur kula mangki nyuwun lumunturing sih samudra pangasami. Yaya Anuman kaya ora dadi ngopo. Sirnakna rasa wigih ringa-ringa. Duh jimat punden kula Hyang Adi Premban. Pramila kula sekadang sami adadanggan wonten ngersanipun Sang Maha Muni. Esdining manah kula mboten sanes amung sumedya ngempek kanugrahanipun Sang Adi Premban. Kepareng anuntuni margining kayuhanan miwah sampurnaning sangkan paran dumadi. Syukur maha bagya menawi Sang Adi Premban kepareng anguntapaken dhateng kamuksan dasat kula prapting delahan. Jersotaning manah kula mapan wonten ing madyapada menika sampun dangu wiwit ngabdi dhateng Sinuwun Prabu Rama Wijaya ngantos samenika. Saekti sampun rumaos sungkan tinitahing madyapada ingkang hanggung sinandhangan. Inggih menika cuwa wirang gumbira papa mulya lan sapanunggalanipun. Pramila Penemban mawantu-wantu panyuwun kula mugi Sang Adi Penemban kersa paring wedharan menika lan mugi kepareng nugrahani dhateng jasad kula Penemban. Wong ilahing Anoman aturira daya-daya kaya wong nyidam cempaluk. Mongko wedharan iku ora kena sinangga entheng lan titi wanci iki kaya durung ana wenanging Hyang Widi. Ewadene samengko yen ana wanci prayoga mesti bakal tak wedharake Anoman. Inggih, matur sembah nuwun Penemban ingkang mekaten. Lajeng keparenga ingkang abdi cumadung dawuh Penemban senggana Anoman. Malah kalenggan iki aku bakal munggah ning sanggar pamujan minta sing jawata nindakake panemban sira wae. Anoman sekadang sawetara tak tundung metu njaba. Ana pakaryan ingkang kudu mbok sangkul. Krana kalenggan iki kutha runggu bakal ana tamu kang teka, aja nganti tamu iki mengko ngrusak swasana bening temah dadi buthek. Swasana padhang dadi peteng. Lan aja nganti ngridu nggonku bakal nindakake panemban senggana Anoman. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraketa nawang sesangka nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek maro sing sang katri gumulung angrempak katri gumulung mangrembah ing wadya gurata gurareka kiri kiri gurata gurareka kiri kiri kumregut makut mangajab. Oh, kasinggihan ngestokaken dawuh timbalanipun Sang Adi Premban. Nanging menawi daya menika mangke namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Kados pundi Penemban Purbawasesa tak pasrahke marang jeneng sira Anoman. Nanging nganggo duga lan prayoga lan para kawula kang padha mapan ana ing sak kiwa tengen pertapan kene. Aja nganti kasempyok ing ngaradan. Ai nok non, nok non esukaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu penemban. Senadyan kula inggih nyuwun pamit penemban. Anoman lan jajal wreka. Lelungsen tak bebakali Surtiti kang padha ngati-ati lan aja nganti ninggal duga lan prayoga Senggana lan jajal wreka. Bocah cantrik. Jenengmu ki cantrik sapa? Inggih. Kula pun cantrik bolot. Sapa? Cantrik bolot. Oh iya iya, maju suwane ora arep matur apa. Nadyan kula inggih cumadung dawuh penemban. Napa kula nggih kedhawuhan nungka dhateng Begawan Mayangkara? Kae iki do arep maju perang. Awakmu kuru kaya ngono. Inggih. Lah pripun saben dinten kula namung ngangon bebek. Mboten nate maju perang. Nang menawi kula dipun dawuhi kula inggih sampun siap. Kula niku ajeng kurungaten niki ning nek pun tumandang mah. Jan wow ngedapi-dapi saestu. Wis ora sah, ora sah. Kula niku saben dinten maem ndhog bebek lho. Wis ora sah, ora sah. Kowe ngrampungke pakaranmu wae. Kalenggan iki aku bakal munggah ing sanggar pamujan. Wancine manembah sing disuwun muga sesantine tansah manggih mulya. Sik ya, Nduk ya. Iya, Mak. Heeh, ben do lungguh sik. Iya, dinteni dilit meneh. Heeh. Puji syukur ngersaning Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem. Heeh. Ana ing adicara Mahargya Ambal Warsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping Kaping pira, Mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya, 104. Ya, Mak, 104. Dene ingkang kepareng asta lurah nuninggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan agunging panuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun dhateng sedaya staf utawi pamong kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Iya. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit para ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Sik nggon HP Live. Live to? Iya, live, Mak. Ngono. Iya. Terus iki saking kadang-kadang dalang sena balasena lan kadang PWKS sing papan pundi kemawon ugi katuraken gonging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan Ambal Warsa ingkang kaping 104 104 to nok mau nok? Iya. Yang 104 iki mugi-mugi Kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung. Para pamong praja, Bapak Lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun mranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Iya. Mboten kasupen ugi sumangga tansah ngajap wontenipun karukunan murih wimbo supeket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun. Mugi-mugi Kalurahan Karangasem wimbo santosa wimbo reja mulya lestari hanjayeng bawana. Allahumma amin. Iya, Mak, apik gene kowe iso ndonga. Iso ya. Ngarang ya dewangi mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki, bububku mburiku kuwi. Medeni Mak mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iktor rambute dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya, Mak. Saiki mung kari seneng-senenge. Seneng-seneng kepiye? Iya seneng-seneng. Apa jenenge? Caos panglipur kaya tangku lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-seneng no. Iya, karo maca apa jenenge pamundutan-pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae. Heeh. Iki ana saka kose. Heeh, iki. Niki nderek nyawer kagem Mas Gading nggih Om. Kok meng kowe sing disawer? Ah ya aku. Sing kudu disawer kudune ya aku. Kena dinggo dolan, dinggo sangu. Dinggo golek singkong. Tembang apa tembange sing Mas Gading saged mawon. Wah lah aku iki kon nyanyi nduk iki nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho Mak. Heeh lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh saka Mas Adi. Heeh. Nggih matur nuwun. Heeh matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki. Terus ana ana apa meneh ya? Oh iki, iki ana iki. Bismillah sukses le. Wo mbokku jebul kleru. Sik. Nah iki sugeng dalu Mas badhe request tembang Nyidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih matur sembah nuwun. Ingkang nembang sinten? Terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang. Saka Jepang. Heeh, saka Jepang ki. Iki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya? Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya. Ana meneh Ana meneh, Mak. Heeh. Iki ana Sugeng Dalu. Ana Sugeng Dalu kepiye? Ora, iki maksude iki WA-ne iki Sugeng Dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki oh nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran batako apa aran boto kuwi iki? Aran semen. Maa durung diaransemen dadi kuwi mongko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mongko kan ben di apa jenenge ben di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Heeh, bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa, Mak? Komporser. Komposer. Heeh, kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Heeh, ya mengko coba iso apa ora iki. Kudu ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung dok-dok monggo ayang-ayang krampul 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 krampul. Ora, Mak, kuwi lak bocah-bocahmu. Heeh, ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Ana meneh. Sugeng Dalu Mas Dagading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-Goro. Oh, nggih. Dari Mas Pen-pen Diwangun Banyumas, matur suwun. Iya, Mak. Saka Banyumas. Heeh, saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Heeh. Oh, iki ana meneh iki. Sugeng Dalu Mas Gading, Sugeng Dalu. Nyuwun caping gunung mengke kur kur. Oh ya, ah oh iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono kuwi sia-sia kowe iki, Mak, nek karo karo Simbah. Sapa? Simbah. Kae iki Mbah D. Mbah D. Heeh, kae iki apa jenenge bintange warga laras ki ya kae. Umpama warga laras ora melu ora ana Bu Pras ki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Heeh, caping gunung dhisik ben dibawani dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Bener ado madang wae. Lethak-lethik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku melu, aku ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksude tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsa rumangsane tirjalma ngil kaca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Sirahku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa Saputra Bedaya Bedoyo ikut ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang. Apa iki ya? Dikasih nggih niki. Terus wah tam ndi iki, Mas? Tambah tambah panjang umur. Minta lagu 1 Podang Kuning, 2 Gubuk Asmara. Oh nggih, saking Pak Siswa. Nggih, siap. Niki wau, mengke kula wacane melih, Pak. Kula tak memperdalam mengke lah. Kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo di nganu dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani, dibawani. Heeh no dibawani kuwi iki bawane sing dijenglengke iku wis gayeng banget. Iya. Bengi iki kan rak yo ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti le ngadeg mengko sile jumeneng mengko dhisik mengko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mengko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng daduk-daduk. Tak sumet malahan kowe, Tuan. Iya.